Ketoknya mantanmu wih. Ketoknya mantanmu. Ya murah. Gak mau mantan. Wih raper coyo wih. Ya akhirnya. Nyapa? Ya gitu sing kurang. Sih. Nyapa? Tak ngomongnya ya gitu. Piye? Sing susu esekat sih digodalangnya ya cahaya gitu. Kalo bablas sana kalo kok bablas sana lo. Jangan ini toh mas. Serampat. Pangapunten nggih. Alhamdulillah. Yo ya ya sak iso nyenengke kanget. Kutril walang kekek ya terus nikmati teng pundi ngeten iki jajan. Jamong ketan bali ngulon walang kekek masyaallah. Wegi rakap penake. Masya Allah, alhamdulillah. Lah wong joget penak-penak yo mbok ganti yo. Senengane dhewe-dhewe rumah samu. Yo seneng dhewe-dhewe iki sing mirsani iki piyai budaya kabeh lho. Budaya yo budaya tapi bengi iki aku isin ku ramum aku. Lah nopo? Sin aku. Kok isin ngopo wong ditimbali lak seneng kok isin. Fotoku dipajang kok. Endi? Kuwi. Terus tak sang kaya aku iki aku yo ngono iki. Oh, lah kuwi Mbah Dalang bulus lho. Mbah Dalang bulus. Pangapunten nggih, Kong. Pangapunten, pangapunten. Alhamdulillah barakallah. Kong. Oke yo. Iki yo nyuwun sawab iki ana apike. Yo sawab. Kang sepuh di Kabupaten Nganjuk. Iki fenomenal lho, fenomenal. Rekor muri. Rekor muri aku ndagel meh 20 tahun. Lah nggih. Rekor muri iki bakal tak catet maining desa kene iki tak catet. Nggih. Lakek tumon dalang bengi iki nggih stocking lakek iki aku. Hawane adem stocking di. Lah kuwi stocking. Pundi ta, Pak? Stocking. Mripatmu engko tak tapuki lho kowe. Napa to? Stocking piye to? Lah apa? Iki ngono iki ngono dong, iki ngono dongkrak. Dudu stocking kuwi. Apa? Antara yo kulite ireng kok iso. Anu kulino golek damen mbok paido. Mangsamu. Anu motore repot to sik, Mbah. Mangsane alhamdulillah. Puji syukur barokallah saged nderekaken panjenengan nggih Kong. Nggih nggih nggih. Senasa kados pundi pancenipun desa ngrikini mawi ngrawuhaken dalang ingkang sampun misuwur saged kemawon. Nimbali atau ngrawuhke dalang ingkang sampun paringan asma gelaripun ageng saged mawon. Tapi ini terbukti masyarakat desa sini yang selalu cinta kepada putra daerah. Biarpun panjenengan sampun yuswa sepuh, tapi tetap dipertahankan untuk ngasto wayang kulit malam hari ini. Meh mambu lemah. Alhamdulillah. Jangan dilihat sepuwe nanging sawah dungone kuwi. Nyun sewu. Nyun sewu dik do gluruk dik. Nak napa dik? Jenengan nek nimbali kok kaya mboten jelas ngoten to? Ya ora jelas wong iki. Kula. Iki sing diarani dalang metik iki. Ya dalang metik. Kok iso dalang metik iki apa? Delon to tanpa gigi ngono ya. Eh, tembunge ora patek jelas, pelawake ya ora patek krungu.
Saking pangapunten panitianmu kula ajungi saestu. Ngono karo kula karo panitia lho, dalang ya suguhi ingkung. Lah terus mau tak delok mau ngalor ngidul, ngalor ngidul. Akhirnya utuh delok mentelung. Ayo Pai sepuh ki ya ngono kuwi. Alhamdulillah menika ngasta wonten ing Desa Ngronggot Kecamatan Ngronggot nggih, Gong. Dusun Sumbersari. Desa Mojokendil Kecamatan Ngronggot. Alhamdulillah. Mugi-mugi dusun Mojosari, Sumbersari. Kowe iki tak yono malah ngalang-alangi dalange kowe iki yo. Sampeyan sing ngarep kowe. Desa Mojokendil, Dusun Mojokendil, Desa Mojosari, Kecamatan. Dere. Sing kang leres pripun to, Kong? Pripun, Kong? Sing bener pripun? Sing bener Dusun Sumbersari. Dusun Sumbersari. Desa Mojokendil. Mojokendil Kecamatan Ngronggot. Ngronggot. Begitu anak-anak. Model iki mbagusi model iki. Iki ketoke dalang iki nono maning nyelintis itu. Model ngene iki mesti nyelintis ora. Ora ngene. Sak niki ngeten lho. Jenengan kok jenengan pelawak paling kondang. Boten kondang, boten. Kondang. Boten. Naik jauh paling kondang di Jawa Timur. Boten. Sampean nopo wani kados kula. Kendel kula kanjen. Kok saged ngoten? Jenengan niku 10.000 rak namu anggotane loro. Kula 20.000 anggota kula 40. Kula 20.000 anggota kula 40. Iki ngejar matematika. Anggotane namu loro lho. Terus ngono iki mau aku lihat. Matematika iki. 20. 20.000 ngejak wong akeh karepe ngono. Nggih nggih. Ngono ki lho carik nganek bingung. Pripun? Ben dina iki mara njaluki DP. Aja meneh kok cari bingung, sing noto genjot lo bingung. Ya apa? Ngecek genjot iki sedina ping 7 enek. Ya. Mangsamu diwe anjat ben wibowo. Kaya dalang-dalang gede yo mah. Aku ora biasa mbok wi trap-trapan anjat ngono. Lungguhe yo tutup kotak ngono kuwi. Lho eling-eling dalang dur nyagani. Eh empon ngadeg pon. Pon ngadeg mawon. Enggak aku nek ngadeg asam urate kumat gong ya. Wis lenggah mawon. Pun naik kali dagelan nom nupu enak. Dagane dalange Gatut Kota naik. Nggih. Nek niki ditrap malih dugi dhuwure kelir. Masyaallah. Nggih, nggih. Dalang nduk sing tau ngadeg teng panggung namuk kula. Nggih, kok. Oh, nggih. Kulino. Nggih. Ngeten niki ketok lungo ning nggih ngadeg. Ya mer. Do mong nom nom maning nyelintis wong. Ketok iki. Lu menyit no mong maning lenyit. Ambak olinggoh tapi ngadeg e. Ngadeg ketok iki dalange kulino sapa guyangan ketok iki. Lho. Ya turun nih, jenengan bel kan ngerantos jenengan tuh. Nggih. Ini ngerantos sampean tuh wingi rat. Dalam kong. Loh, anu Pak Tulus dikling, aku rantinen ono guyangan tidak eril sepul. Iki yang greget nih. Ngapa mas? Wis tak wae murah loh. Terus? Satu sakit, sik dinyang. Lah nyapa? Sik jaluk susu, rokok sak bungkus. Mangsane nanging nyuwun pangapunten Pak Tulus. Pak Tulus. Kula menika sangat-sangat bombong dalu niki. Sijine kula seneng ning sijine kula nggih bersyukur. Bersyukur tasih dipun panggihaken dalang ingkang yuswa sepuh kados panjenengan yang masih sehat, yang masih semangat untuk melestarikan budaya wayang kulit. Mudah-mudahan Mbah Tulus tetap ngrembaka. Insya Allah dipercaya masyarakat Jawa Timur tetap dadi tukang ngarit. Dadi paman tukang ngarit, landep-landep. Pander pundi wis diabrat. Nah, karepe ngono, filosofine ngono. Ngarit kuwi landhep sebabat ditekan. Karep lho ngoten. Babat ditanggapan lan. Sik cerdas lho mangsamu, mangsane. Rokokane pecut tok iki yo. Masih sik cerdas sik. Nun pangapunten menika lak bersih dusun. Bersih dusun. Bersih dusun ngilangi sukerta sengkalaning dusun alhamdulillah dipun lenggahi Mbah Wo nggih menika nggih. Ingkang lenggah dados kepala dusun lak Mbah Wo. Mbah kami tuwa ingkang lenggahi salam taklim kunjuk kagem Mbah Wo. Mbah Lurah, Mbah Lurah. Mbah Wo. Oke. Wonten nggih. Pak Won tasik muda sangat. Dalem. Oh Pak Wo di sana. Ingkang lenggah Mbah Lurah. Mbah PC, Mbah PC. Mbah PC. Pak Agung, Pak Bambang. Pak Bambang. Pak PC terus Pak Budi, Pak Budi iki mbiyen mantan lurah, sik muda dadi anggota dewan. Pak Budi lenggah ya? Iya. Pirsa piyai ini? Pak Budi menika dulu kok ngene iki Pak Budi menika ngene iki Pak Budi itu dulu adalah mantan lurah ana ing desa
sumber Mojo Kendil kene iki dan sekarang sudah mengemban amanah menjadi anggota wakil dewan wakil rakyat ana lenggah ning DPR. Alhamdulillah. Pak Budi menika Pak Budi. Ya, Pak Budi. Yang mana lenggah ingkang pundi? Itu Pak Budi itu jadi semuanya. Lah yo ngene iki sing di piyane iki lho. Sing enam yo mripatmu yo katarak lho. Ora kok mripat nek mundute iki genah tok. Pak Budi. Lah tanganmu mik ngene tok iki. Sampe iki golekno aku yo roh iki kok. Ambleset to contong iki. Oh sing bengi iki sing tak eling-eling mek Pak Tulus karo Haryono asisten iki mau kok. Harsono. Harsono. Niku Harsono alias Ngalimun Sogok namine niku. Tak kira ki Mbah Tulus ki ngasto kresek abang gedhi ning ngarep nggon mayang ki lho. Ngarep ngarep wonten warga. Sing nyuwun tombo lantaran Pak Dalang mergi gerah. Oh alhamdulillah mugi Mbah Dalang ngira sedukun iki. Ya. Menawa keluargane Pak Jo klitik wonten segera. Aja percaya. Gue tambah bina. Aja percaya. Wong kuwi dhewe golek tombo ora tau bener to. Manusane. Nyuwun pangapunten. Tuwa ki tuture digawa. Iya, anggone lek lenggah Mbah Tulus ki karena tuture selalu digawa. Dadi kowe iki aja mak ngomong maneka warna ngene, tak mung ilmu tuwek iki. Aku lek ngomong bersih dusun, iki adhi ngomong tenanan muga-muga dusun ana ing Sumbersari. Sumbersari kene sumber ki awal. Sumber ki sing nukul ki, sari ki isi. Dadi kene ki insyaallah bakal nukul ki isi-isi ning bumi ya kuwi sandang pangan tuing papan, insyaallah bersih dusun bengi ki bakal digamang ning anggone golek sandang pangan tuing papan. Amin. Alhamdulillah. Mulane aja mau ngomong maneka warna. Pak Tulus ki awake dhewe biasane nderekke dalang-dalang kondang ya. Ning Pak Tulus iki awake dhewe gagas wong Jawa. Iki temu Sasmita. Pripun, Mas? Nyapa kok Pak Tulus ki ngarepe ki nggawa kresek? Kresek ki nggawa Sasmita ya. Kresek ki nggawa Sasmita. Nggih. Krek iki saka tembung krekalan. Wong tuwa ki sing krekalan, bocah enom sing nyengkuyung. Mulane ana pepatah utawa ana omongan, wong tuwa mesti bisa nyenengne anak ning urung mesti anak ki nyenengne wong tuwa. Diarani bapak kon bupak. Diarani bapak kon bupak. Diarani biyung jaluki tetulung. Betul, diarani ibu nganti besok pengabdiane ning anak ki paribasane kaya bab. Lah kuwi lho. Mulane kresek ki saka tembung ki krekalan. Mulane Pak Tulus ki senajan to sepuh tapi tetep nyengkuyung apa sing dadi gawene utawa hajate ana ing Mojo Kendil kene iki. Alhamdulillah, tesih saged krekalan nggih. Wiwit tahun 70. Wiwit tahun 70. Mulane kresek ki aja mbok. Tiap taun. Aja mbok pandang sebelah mata. Kreki krekalan. Krekalan. Seke apa, Mas? Sek ki saka tembung sek. Ayo hobi lho, ayo. Tak tapu ngene kok. Sek ki apa, Jajan? Sekit sek. Sek ki saka tembung Mas Tulus utawa Mbah Tulus. Aja mbok teluk Mas, engko sosing ra presidene susah. Kakak. Sek Mas Tulus utawa Mbah Tulus, sekit saka tembung seksi. Seksi budaya, seksi hiburan. Bengi iki sing kepatah ora nolyo ya kuwi Mbah Tulus utawa Ki Tulus sing dadi warga masyarakate Mojo Kendil kene iki. Hebat. Kresek iki kaya ngono kuwi lho ana wektine. Yen mbok onceki meneh ana ing ngajengi Mbah Tulus ana apa wae kuwi? Delon. Gedang. Gedang iki saka oh duduhne, ngene iki duduhne. Iki lho tekku sakmene iki lho, dadi ngono. Gedange. Gedang. Ya, gedang. Mbah Tulus ditone gedang. Wis saka tembung, insyaallah sakwise ngeneke bersih desa ning Mojo Kendil kene iki, gedang ki gegayane bakal padang. Alhamdulillah. Gegayane kepinginane warga masyarakat kene iki bakal dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Iki gedang lho iki. Nggih. Dadi aja nyawang Mbah Tulus lho. Sak wontenipun gedang wonten napa, Mbah? Ditone nek. Niki wedang kopi. Kopi. Peh nanggap dalang sepuh irit, sajene ra enek. Kopi menika sasmitanipun menapa, Mas? Kopi iki saka tembung ko karo pi. Nggih. Koki komunikasi. Lho, dadi warga masyarakat Mojo Kendil kene iki ora bakal ngilangi komunikasi karena komunikasi itu adalah salah satu alat untuk mendekatkan silaturahmi. Mulane Mojo Kendil kene iki warga masyarakate rukun-rukun guyub karena ingat bahwasanya berbineka tunggal ika berbeda-beda tetap satu jua. Menanamkan persatuan dan kesatuan NKRI harga mati Pancasila sakti maju tak gentar membela yang bayar. Ini harus kita tunjukkan. Yo jangan jeblas ya contohmu. Kok membela yang bayar sih? Saya boleh lah dibayar, dibilo. Yo membela yang benar. Membela yang benar, sih penting bayar.
Pinya itu apa coba? Piki pilihan. Sedilo meneh ono pilkada 2024 ono pilkada. Insya Allah warga Mekan Mojok Kendil ini tidak terkontaminasi, tidak ada garis merah satu dengan yang lainnya. Beda pilihan orang Musak Bebrayan, beda panemu orang Jalari Padu, beda pendapat insya Allah orang Jalari Pegat. Alhamdulillah niki lho Mbak. Ngono iki. Niki. Kopi ini pun dipunwadahi menapa, Mbah? Cangkir. Cangkir. Cangkir kuwi apa jare? Cangkir. Cang. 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 Cangkrik ngono. Cangkir saka tembung canggih. Nyatane terbukti kecanggihan pada malam hari ini sudah terbukti. Senajan to bersih dusun, panggungnya megah kaya ngene, keliri ombone kaya mangkene. Sik. Kaya-kaya diwehi swasana ho. Swasana sing ho kepenak ngene iki. Malah kecanggihane istimewa. Ana ing Mojok Kendil iki ora kaya wong desa-desa liyane. Contone ambak dusun untuk menjaga situasi dan keadaan tubuh. Ben gak sumuk kipas angin gedine kaya ngene iki lho. Iki angin saka kono kok iso mangsani. Kiripun menapa, Gong? Kir ki pikir. Sembarang kene iki dipikir ora kemlungsung ora nggege mangsa. Musyawarah untuk mencapai mufakat. Lho niki lho, Gong. Jadi sedaya ingkang jan adep nika caosan kok ana wardine. Wardi, Gong. Ngoten. Sak sanesipun kopi napa? Pun sakniki ngoten. Lho, sik enek-enek to. Sakniki kula tanglet wayang sak kotak niku sing paling bodho niku wayang napa? Lho, lah niki, Pak. Tapi kula tak tanglet. Niki nek niki ilmune dalang sepuh tenan. Napa radi raket kok? Wayang sak kotak sing paling bodho niku wayang pundi lan wayang napa? Sengkuni. Belas orang nyenggol. Buta terong. Belas gak nyala. Togok bilung. Salah. Pendowo. Yang urung katek Pak Dekek orang genane. Katek. Betoro guru. Kok sakit? Nah itu bel. Nah. Betoro guru ratu dia kok mau numpak sapi. Mau kok numpak sing duwe sapi wae ora. Ya tau. Semua kok numpak sapi rak wayang bodho to. Api iki, api sik ngambil wayang njenengan cobi-cobi. Sing paling goblok iki Bathara Guru bener. Iki lak numpak sapi to. Lah wong numpak sing duwe sapi entuk. Berarti tau numpaki sing duwe sapi njenengan. Kok iso curhat iki lho. Lah wong kene angko iso diateki karo menungso iki. Iki aja meneh kok numpak sapi. Numpaki sing duwe sapi, sing duwe wedhus iki wong. Ya yo iki. Panjenengan niku amarga nggae contone pelawak-pelawak iki. Oh la iki bekal Gong. Ha panjenengan ngasta gara-gara mesti enten Semare. Ya wonten Semare. Rasane iki Semare enten pinten? Semare. Nggih. Semare kathah ning sing ageng setunggal wonten wingking niku. Ah salah. Salah njenengan. Gene njenengan niku ingkang Semare enten pinten? Siji lho. Salah. Lah pira? Ku kabeh Semare iki. Lha kok iso? Iki Semare ning kene kabeh. Semare. Bodo Semare ning kene to. Oh turu to. Lah iya to Semare. Ya kuwi tunggale numpaki sapi kuwi mah lho kuwi. Ilmune ya padha karo kecak bedhekan kowe. Lah kepiye lah sing mulai kono e? Oke, terus aku nggih anu Mas Tulus nggih. Mas Tulus. Nggih. Aja nyeluk Mas njenengan iku. Rama. Nggih. Rama Tulus nyembang ngapunten. Tumpakane Revo ya jegek. Ngecak bedaan gue. Ngecak bedaan. Nggih. Sing hati-hati lho, iki ahli lho. Ahli ilmu, ahli inteligensi lho. Iki tapi tak duwe awakmu lho iki. Dudu bae. Oh, ora kok ngewangi ya. Kowe mau kita ngewangi ya. Ana aku canem yo ngabdi. Saiki ngene Mas, ya to. Adat sing wis ya. Adat sing wis njenengan pelawak. Ini kali pesinden-pesinden iki nggih to. Dalange layah-layah. Monggo. Wis to sampean ape turu jero kene monggo. Wis telos aku wis. Aku ki sung, aku mau soleh kabar ki dalang antuan ya iki yo. Ya kudu sabar to iki. Dan dalang yo paling laris sak kabupaten nggo kula, paling murah sak kabupaten nggih kula. Nggih, alhamdulillah. Dalang niku kedah purun tetulung lho. Leluri kabudayan. Iki dalang paling murah lho. Ya mung sak murah. Murah iki dalang siji tok iki lho sing iso dicicil makar ya iki tok. Dalang 7000 kula nyangi 7000. Alhamdulillah. Sedekah kelir 2 meter ya to. Wayang sak lokal gamelane kaset. Kaset gamelan. Iki jane ora dalang murah jane. Berarti dalang nrutus. Lah wong diringi kaset kok ya mangkat lho jenengan iki kok iso. Ora lho, ngene iki ngeluri kabudayane, Mas. Leres kok, leres. Ngibadahi awake dhewe niku ming minangka lewat budaya. Lah ngoten to, Gong? Niki lho, malah
iki ra gelem nyecep ngilmune. Kakung Tulus kok Rama Tulus ki sabda Pandita Ratu. Apa sih dingendikake ki sok mandi, ngono lho. Mandi. Ning kadang-kadang ya rada mandi, kadang-kadang ya rada ora. Kadang-kadang mandi, kadang-kadang raup. Lho, beda kuwi. Mandine jopo niku nek janine memenuhi syarat. Ngoten nggih. Nek sajak janine tipis ya ora pati mandi to. Wah, iki ya komersil neh nek iki anu. Niki lak niate nawa itu to, Kong. Niate nawa itu. Lah yeah. Nek kowe ora trima terus karo-karo kepiye? Ya tak bedheki no kowe. Piye? Nang jauh nggih, Kong. Om. Monggo nggih, nggih. Mau wis ngrokok sampean ngrokok lah. Nggih. Batangane nopo? Adile wong batang udu diwangsuli. Lah nggih, lho. Bareng ngrokok kelingan omongane cacah mau. Piye? Dalang ki senengane Nikus. Nikus. Nikus ki udut. Nikus udut to ngrokok. Wis Nikus ki. Senengane ki Nikus iki tek kancane. Masalah iki. Rupane iki yo cantre Marsono yo ngono kuwi. Ngono-ngono. Piye lemu takon jajal? Sajite teko aku. Lho, teko no mumpung aku nek Rama kok. Yen ana lupute mesti Rama ya mesti iso benake, yen ana kurangi mesti iso genepi. Wis mesti luput ngono wis mesti luput ngono wae. Aku kok pegel to sesuk kare iki. Kok jenengan iki kok wangi lho kok malah. Piye to? Aja cedek-cedek. Lah ngopo Mas? Biasane dalang iki wis gak enek wajane. Nggih. Senengane ngemut. Tahu mau kecapek iki arepe ndonga to. Dungo iki terus karo mamah menyan. Idu ra iso. Ora iso. Lah nek malah kolu menyan. Ya ta, domongi ora percaya jenengan kok iso. Coba Mas, keyboardmu Mas, keyboardmu coba coba Mas. Nah, ngono. Tadi kan kepenak fotone. Minor minor minor. Ya, fotone Mas. Fotone jo kluthuk. Amin. Aku ngene bayangane iki tuwekku sepin koyo kuwi. Ya. Sampeyan iki sik wibawa lho Mas. Wibowo Mbah Kong ki senasok bo piye lek udut kemaki ya ngono ki jajal. Lek udute kemaki sing kemaki apa wong tuwek lek nyedot untune entek ki mesti kabeh ki mlebu. Tak kira kemaki. Sebagai conto. Nggih nggih nggih. Cobi minoripun Mas, minoripun Mas. Kirang nginggil Mas, kirang nginggil. Cobi sijinipun sak pitu Mas. Weh Mbah Tulus. Cobi nah, di minor di minor di minor. Ya ya ya. Nah, pamane. Balurah. Kaget to. Nah. Balurah sregepong ibadah. Ayo. Ayo. Pak Camat. Apa? Ojo lali jakat. Ayo wis to. Pak RT sregepong salate. RW ini rasulat ditabuk lambene. Ya tetep melu kancane. Ayo direne kancane ngono lho. Ngono lho Pak Tulus. Pak Tulus. Pak Tulus, anu tumut nyanyi niki, tumut nyanyi. Aja mbok nyanyi ngawas tok kuwi. Wakile nggih jenengan niku. Ngawas tok. Ibu nggih jebak poreni malah mesak to Mas, Mas. Iki cara ganteng yo dirabi dhewe yen. Mangsane cepi Mas. Yo. Kosek Mas, kosek. Wah, langsung ngeget e. Wah, gawane dalang ki kereng-kereng jebule. Urung nembang barang wis digetke kok iso. Coba, ayo Mas yo. Ayo. Iso tenan to? Iso, iso. Bengi iki main ning sumber sari. Ya. Ya. Masyaallah. Iyo piye to ilmune Mbah Tulus sing diweke sampean biyen mesti ora eling to. Sing diweke aku dudu ilmu. Lah kowe kon lungguh terus digrayahi sirahmu kae. Grayah wae ndelok borok wis mari wurung ngono kae. Mangsane cepi. Bengi iki main ning sumber sari. Sumber sari to, Pak? Iya sumber sari iki. Ya, masyarakat e pancen baik hati. Insya Allah sregep sholat sregep ngaji. Tak dongak nih besok kabeh munggah haji. Sindane niki cekel. Salatullah salamullah. Ayo. Allah Tuha Rasulullah. Salatullah salamullah. Allah Yasin Habibillah. Piye Mas? Piye? Grupe dalange sing ngene iki. Ya apa? Dadi iki dalang
dalang iki ket mau sore nganti bengi perang ya, dadi sesek. Musik yo ngono, sesek terus ngene iki. Dadi ketularan. Ketularan. Iya iya. Apa meneh iki mau pas iki selawatan iki mau to? Kene selawatan Mbah Klus linggung ngene. Malah koyo mudin. Mangsane yo beda to kok iso. Ayo. Ayo. Matur nuwun dumateng Mas Agung. Rin Mas Rin kota. Matur nuwun dumateng Mas Agung. Mas Agung. Bahwa. Matur nuwun dumateng Mas Agung. Ya. Mas Agung. Engkang sampun kersa paring pitulung. Ngurusi warga aja nganti bingung. Aja nganti bingung. Iki aku piye iki? Golek aku kata-kata dhewe iki lho. Insya Allah perangkatnya raba kaling loh. Salatullah, salamullah, ala Tuhan Rasulullah. Salatullah, salamullah, ala Tuhan Rasulullah. Matur nuwun penonton sedaya. Sedaya. Iki ya. Langsung ora enek kok terus pakai materi dari bawah ndak ada. Memang tak ndadak. Improvisasi itu penting. Matur nuwun penonton sedaya. Ingkang sampun kersa ningali budaya. Dalu niki sareng derek dedonga. Mugi sedaya benjang ahli suwarga. Bengi iki acarane lak wayangan. Ayo wayangan mau masuk ini tahlilan masuk ini. Loh. Iki wayangan terus. Wayangan. Bengi iki acarane lak wayangan. Insya Allah oleh berkah saka pangeran. Rezekine tembus satalan-talan. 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 Iya. Insya Allah. Cek ngono lho. Isih tak kocok mikir matamu yo. Wong dagelan dadak suwine lan cacet ngono. Cacet piye kene iki arepe mangan ninggung ra sida iki pokok. Insya Allah nyedakke pas seduluran. Dalange ra ono iya Mbah Lulus. Mbah Lulus matamu Mbah Tulus. Ayo Mbah Tulus. Sari ya Mbah. Sari ya Mbah. Oh, tangane koyo nggih sarung tangan kiper kae. Sarung tangan tapi pancen yo kuwi kulite mengkeret tok ngene kok. Dalange asmane Mbah Tulus. Mbah Tulus. Mbah Tulus. Mbah Tulus. Jangkrik angel pun lagi aja. Gak tak goreke. Dalangi asmanipun Mbah Tulus. Gelem dalang ora mikir kebutuhan usus. Senajan tuwa disawang sik katon bagus. Graya ono kulite mesti alus. Mau jarene ra tau adus. Kau tak lemes. Oh iya. Mbah Tulus ngasto sinden jumlahe limo. Limo. Insya Allah iso nembang apa-apa. Sing pinggir dhewe cilik kuru lencir kuning. Ning insya Allah aku mulih tak eling-eling. Sing tengah dhewe disawang kok ketok ayu. Senengane bocah yang guyang-guyu. Yen disawang apa seneng awakmu. Yen tak delok rupane persis bojoku. Sementing U ya, sementing U. Iya, iya, iya. Sing pinggir dhewe disawang kok ketok tuwa. Senajan tuwa beliaunya tetep ngrembaka. Ora lali nindakke perintah agama. Perintah agama. Iki aku piye iki? Ora ngerti. Wis golek pangan dhewe-dhewe iki. Insya Allah iki pimpinane yoga. Eh apik. Ana yoga iku sing tukang ngendang. Iya. Lha ya kuwi. Ayo kuwi iki teruske. Ana yoga iku sing tukang ngendang. Senajan kuru sregep nindakke sembahyang. Salate disawang ra arang-arang. Tanggapane loyalitas ra gelem larang. Joklitik niku lak nami kula. Dagelan asli saking Ponorogo.
kulong riki sareng derek dedonga mugi sedaya pinaringan panjang yuswa. Ya, api e jeneng mujo kluthuk wae. Iki aku terus piye iki? Api e jeneng mujo kluthuk wae. Tanggoku nuntun revojo, aku nuntun cempe. Tanggamu mangan iwak, aku mangan tempe. Tanggamu mangan ndok, aku mangan ndokku dhewe. Iki mesti celak lho, melu guyu. Melung guyu. Dalang kok melu guyu iki. Jenengan. Sing guyu pe sing naga. Wong dalang kok guyu. Ayo bayar separo. Tak kandhani. Pelawak kuwi yen penonton ora ana sing guyu, dalange kudu guyu. Nggih, kurang sukses, kurang sukses. Guyu. Wis. Aku ngene. Kuwi ngono ora guyu. Lah kok Mas janji ambek kan jeneng. Oh, mesem. Ora angger wae. Yo kabeh sisi yo, Mas. Tak tulis jan. Tawassal Nabi Bismillah Wabilahi Rasulillah Wakuli Mujahdi Bilillah Bialil Fadil Ya Allah Salatullah Salamullah Ala Toha Rasulillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Jenengan ngrene, Mbak. Nggih. Wis karo sampean wae Mas Kluthuk. Sampean kalih niki, aku tak ngatasi iki lho. Iki nek nganti ora tak cegati roh kenean iki koyo wedhus lanang. Mangsam. Ora ngerti ketok ngene, nek ora sinden ayu. Noleh to. Sepet koyo piye ngono kae mangsane. Eh dok rasan dadak mikir sing Manika Warna ning butuhe bengi iki Sumber Sari Joko Kendhil iki Joko Kendhil Joko Kendhil sing lemak macan putih. Nah iki asmamu sapa Ndok Cahyu? Wulan. Lho untumu mbok ibling ngono ya. Oh ala layakno to saiki kemajuan. Dandane saya suwi saya kemajuan. Kadang-kadang wanita itu kalau sudah terkontaminasi dengan era milenial ini gini. Oke, pripun Mas Ludo? Dandane untuk kayak bling ini gini. Lho, kok ke... Lho itu pemanis gigi dikasih permata biar kelihatan matching. Bujuki malah luweh nemen no. Bok tanem perhiasan po? Iya. Permata. Beda untuk murup lo lambinnya untungnya tak wedok. Jadi akan gimak selarat. Wiki yo ora bener maksal. Kuwi kudune iki ora dop terus dikawat sik, njur untune mlebu lagi diwenehi permata. Dikawat pindhek ngibar tak kawat to, tak kawat ini tak begel to, tak kawat. Lah kok pas udan terus nek brek sambar mlethik lambene yo. Lali ra tak wigron. Lah ngono kuwi dikandani. Dadi iki ngene lho, wong wedok iki lak nun sewu, Mbah Tulus. Nyuwun pangapunten. Aja bocah rokok karek endek bocah omong rokoke kolu. Ngene nggih. Aku seneng. Dalange tak nonton pelawake. Masyaallah. Nyun sewu. Pak Dalang niki bantu-bantu wingi. Nggih, alhamdulillah. Wiwit tanggal 12 nganti. Nggih, Mbah. Kuwi kula niku jan iki wong konten niku seneng. Mergo Pak Tulus niku ndalang wayang krucil juga bisa wayang tengul. Saget perwatan wayang wong biasa. Nggih. Mula Mbah Kong ki wis di paringi mantet dalang ruwat. Ya, mergo ngerti obahe ruwat kuwi lak mesti urusane karo Bathara Kala to, nggih to, Kong. Mergo nek ora dikuat, ora diruwat, pangan Bathara Kala. Lah sing ruwat iki Bathara Kalane mok sing angel nggih to. Sing angel niku ngruwat Bathara Kala sing doyan sambel. Lah kuwi lho. Bathara Kala sing doyan sambel. Iki api lho, iki sakit iki lho. Iki sakit. Bathara Kala sing doyan sambel. Sing paling angel ki ngruwat Bathara Kala sing doyan sambel. Kowe lho sing doyan sambel sapa? Sinten? Ya dhewe kuwi asline. Jenengan ki ono. Ulang. Nggih. Daleme ndi, Dok? Ya kene ya. Mboten. Pundi? Poh kerep rejoso. Eh? Poh kerep rejoso. Oh, rejoso kono ya. Nggih. Ya to ya. Wis duwe bojo lho. Eh? Loh, kok guyang-guyu iki jane kentir kok iki? Cek kono guyang-guyu. Bergadakan. Ketingale pripun? Ya ketingale sampun. Masa? Iya no kabeh wis kene iki mekar kabeh ngono kuwi.
Bojoku mbiyen isih iki lho ini kan riset, bukan riset lah. Ini ilmu alam. Bojoku mbiyen isih zaman rung tak rapi iki sik langsinge lah, Bu. Cilik. Begitu tak rapi dhe anak cilik, dhe anak siji, iki wis mulai bengkak. Oh, ana blute kae. Ana blute. Wis dhe anak lurune gedine mbembeng neh. Nggih. Lah akhirnya saya gedhi, aku bingung antisipasinya bagaimana. Akhirnya punya. Akhirnya tak antisipasi. Begitu wis metu ben ketok kuru, akhirnya akhirnya niku bojoku akhirnya tak lak. Awul kita blebet kene. Kene ketok melentung to, kene tak lakban. Lah kok melentunge pindah kene. Kasih meneh ben kuru. Kene tak tambahi tak blebet. Lah kok pindah ning puluk kene. Lho lho lho. Akhirnya aku pegel tak tukone lakban iki sak kerdus. Akhire kene tak lakban ngetek entek tak resiki to. Lah kok alhamdulillah kok ngarepki cilik to. Kok mburi. Lah kok lemake pindah ning puluk kene. Ndek iki pas lebaran foto keluarga malah koyo foto karo keluargane unta. Ayo si cewek iki ora ngundomono wong wedok iso. Lah mbange mandek ta yo. Tak gaweke sing swasanane kepenak ya cah. Iya iya lan. Nggih nggih, cobi Mas lak niki. Dipetke kalih gamelan nggih. Pamane. Oh alah iki ta. Nah niku. Laki-laki ngene dadi enak. Cobi Mas. Lho pamane pamane kote cobi. Siang pan toro ratri. Mongek leng manis ing ati setiaku bisa handuweni pengen ning marang Dyah Sulastri. Dyah Sulastri bojone Pak Dalang Kidul dhewe iki. Lah kok agere nek kuwi batin Pak Dyah Sulastri. Dane nek nom aku koyo kritik ya wah ngentek sinden tenan kuwi. Angger aku nyekel tangan ngelirik ngene. Lirik apa kuwi ngantuk. Njajal. Wong ayu tresna ku kinaraya tembang susah jroning batinku. Bagus antep no rasa atimu. Kita kurang dhuwur nduk kowe. Nadane kurang dhuwur kene kene. Wong bagus kene kene. Kene kurang dhuwur kita saiki. Ih. Nadane kurang dhuwur. Wong bagus antep. Lah kok nembang arepe ngemiki kowe. Iki lho sing rada anu. Lah ngene wong bagus. Kok kowe iki digenekne ya. Patah. Aku ki ora kok ngono, ngewehi banget. Ngene ana lho, Pak Lus tak delok. Wingi dai duwe mangsa. Ayo didokke iki. Mangsa lho lho. Ayo. Lah lah sak ngono dhuwur ya. Ayo. Sangat ayo. Mas kanca-kanca didamelke Lintang Asmara cobi. Sareng kalian gamelan. Yeah. Sareng niko paling nami sane napa? Rasa tresna lha mriko. Rasa tresna. Kira-kira lintang campur saya rasa tresna. Didelok ta kala. Asik. Coba tuh njajal. Tak njajal kanthi asanipun nggih kok nggih. Nggih, Kong. Ya. Oke. Gamelane melu penak era wingi. Sampun alhamdulillah. Sak niki Mbak Sih diaturi naik panggung. Oh siap siap siap. Jane bantu jeneng. Mbak Sih nggih. Mbak Sih. Asih. Serempek Mataraman serempek Mataraman. Monggo. Mbak Sih Glandong monggo. Mbak Sih. Kene-kene diajeng garwane pun kakang diajeng Asih. Suwe ora ketemu pun kakang. Kapang banget langsung ra. Diajeng ono ngendi papan dulu pejajan gak kanti tekamu ono papan kini menawa bisa nambani rasa katresnan ku pejajan ojo
ndak goleki wiwit-witan tekmekaning kulon. Jadi iki sinden nek menek telu iki jenenge sinden petekek jadi kali. Kusik to. Ayo aku mendonane dhewe-dhewe mangsane. Larap mangsane dajen. Atasono. Atasono sing ketu. Atasono. Bengi iki rumah sakit wis ketemu wong aneh-aneh aku. Ketoke mantanmu kuwi. Ketoke mantanmu. Ya ora. Ngomongi mantan. Kowe ora percaya kowe iki. Siangrek. Napa? Ya iki lho sing kurang sih. Napa? Tak omongne ya iki lho. Piye? Sing susuke 50 sik digodalange ya cah iki. Kae bablas ana kae lho kebablasen kae lho Pak Iso. Jak antene to Mas. Nuwun sewu, nuwun sewu. Gini-gini deh. Tak papak. Ojo ngono ki aku gah kok diwedi aku. Ojo saru-saru aku pah aku. Coba gini. Coba papak kene saya. Iya tak papak gini. Lah ana ah. Bocah jan. Bengikir masa kok erno-erno. Aku mek gumun panitia kok yo nemu barang ini iki lho kok yo. Alah, ya ampun. Aku mau bar kok Surabaya ki angen-angenku ya entuk hiburan nih, entuk hiburan tenan. Ning alhamdulillah diajeng asih. Suwi ora ketemu, kapan kowe bisa tak lebokke pesugihan diajeng. Mbak, welo, mataku ndi, Mas? Eh, mataku iki ketutupan ki. Wah, sinden ki ya katarak ya an. Ngene diajeng. Gaekno Rahman. Manggirin. Jenengan manggil diasih kok diajeng. Carane ngono, carane ngeten iki. Coba. Yen mengki saged manggil diajeng saya gitu. Tapi jenengan kedah niru anggen kula kandha nggih. Duh Rama, duh kula badhe anuju. Kula badhe anuju. Heh. Duh Rama kula badhe katuju. Kula muni ngoten. Duh Rama kula badhe katuju. Nah. Duh Rama kula badhe katuju. Kula badhe denapane niki kene? Katuju. Katujuh. Nggih. Duh Rama kula. Duh Rama. Kula badhe katujuh. Kula badhe katujuh. Kuasana dalange iki. Oh, dalange iki. Kula kinten sing ganteng niki. Wong ramane iki kok. Lek anu de. Lah kula ge jelas milih sing ganteng. De. Cakrek muncul lho. Ya, tebak. Duh Rama. Duh Rama. Kula badhe katujuh. Kula badhe katujuh. Duh Rama kula badhe anuju. Duh Rama kula badhe anuju. Ju tinuju usah dadi jodohmu ing panggung iki. Diajeng wis kena. Petok jodohku. Lah, iya to. Ning ana panggung kene. Mboten saged. Yen kundur ya kundur dhewe-dhewe. Oh. Duh Rama. Sik. Langkrek. Napa? Ngentut kok dalang. Dalang tuwek iki gawane telu. Siji ngentutan, loro budak, telu anyangan-anyangan. Nah. Mangsane ora. Cak niki jenengan nggih. Cak niki ya to. Dalange elek-elek ya tau ngelawak kedobrak. Nggih. Niki pelawak niku kedahipun bojone telu. Bojone kudu telu pelawak niku. Bojone telu. Bener niki streaming lho. Bojo kula iso ngamuk tenan pas sampe dalang kuwi. Mboten lho, pelawak niku. Lah niki dagelane pelawak. Kok jenenge ngucu-ngucu bojone telu pripun? Siji nggih ta. Nggih. Pesinden. Sinden. Loro warung makan. Rumah makan. Warung makan. Telu napa? Dukun pijet. Lho, lah kok saged benten? Iku sedaya enten manfaate. Cobi, nek siji sinten? Yen bojone pesindian bebarengan makarya. Nambut gawe dadi siji. Nah, ngupaya pangupa jiwa. Lah bisa rumah makan. Cukuping keluarga. Rumah makan. Yen donge rendeng timpleng gak ana tanggapan, yen bojone warung makan, ya nek wis wis ngudali pisan dadi selawase iso mangan nyukupi keluarga. Oh. Telu dukun pijet yang saya gampang gitu. Kari mijeti nggon sing pramana. Tak tutuk dengkulmu. Jenengan iki kula not ya kok iso mangsane layak rata cerdas lha wong sandale lili bahasa pelawak dalang kelase jare Mojokerto Jombang sandale karet ya.
ke sulap pulau jalan agam wong kiko mah metu tegalan melebunin ini pertegalan soko rejane oh lagi ora bisa kendaraan leras jadi kita tegalan proses gitu tegalan anu mas rempak mas pulau kali ini gini Romo yun iti panggis turan iyo tak panggis turan kok bisa sembuh terang kata mata apa kan tadi pamintamu yang kira iya, kita akan jauh Romo dados anu ratune sida paksa sapa jenenge Wiratmaya lah kok Wiratmaya Siladikrama Prabu Sila Hadikrama Prabu Siladikrama sida paksa nika bojone sida paksa Sitanjung panjenengan utusan kula nggih mongkon golek gumbala telung gulung Mas Tulung Plegung hei kakang Patih sida paksa wonten dawuh katimbalan Gusti rikala kakang Patih apiki sida paksa ingsun utus ngupaya tumbaling negara iki sing dinwastani pusaka telung lengkung gumbula telung plengkung tak tutur dengkulmu aja nesunan apa wis pinter kasemadan kakang ing samangke sedaya menapa ingkang panjenengan kersaken ngupati kawontenanipun Mas Telung Plengkung gumbula telung gelung sedaya sampun jangkep sedayanipun Gusti Prabu Siladikrama Neng nalika kakang Patih sida beksa ngupaya tumbaring raja garwane kakang Patih sida beksa Sisri Tanjung kasmaran kan Prabu Silahadi lho menapa nika estu leres kan pancen bener bisa dibuktake kena didangu sak bener-benere lho menawi mekaten kula badhe interupsi Pak wis kene iki dadi ratu omonge ra tek jelas kowe iki anggere ngomong tak tok ayo wae ana kesempatan to kene iki wis ora jelas sik kancane malah tak tok santake Sri Tanjung Tanjung ripate katarak kok gitu. Kang Mas. Wis bene to. Kok to Kang Mas, panjenenganku kok eman-eman lho Kang Mas. Mangkene kena darah tinggi lho. Oh, Sri Tanjung iki sing digoleki ya sing matane kiyel ngono kuwi kok. Sing ora ngerti dhewe. Wong iki karo aku kok iso ndadak rono iki nyapot to. Kok sing digoleki nang doblek iki. Lah aurane jenengan kalah kali niki lho ganteng. Ya jelas kalah kono sekti nyekel HP kok kuping kok. Sri Tanjung. Dawuh Kang Mas. Pun kakang bakal nitipir sumarang sliramu Sri Tanjung. Badhe nyon pirsa menapa Kang Mas? Apa bener sak kabeh kandhaning para prajurit yen kuwi tumindak seteng? Oh. Kang Mas, panjenengan ampun percaya menika para cucuk-cucuk sing tukang provokasi Kang. Senengane Mudin yo ngene iki lho. Senengane Mudin yo ngene iki. Iki ketoke nom-nomane dadi atlet dulahuk. Sampeyan ki rada mriyayi sithik umpamane. Iya. Ing papan kini pun kakang keprungu kabar yen kowe wis tumindak seding marang Gusti Prabu Siladikrama. Bener apa ora? Oh no. I don't know. Kakek ndelok film unyil kita iki. Rasa gawe ono. Toprangi napa leres to kakang Mas? Neh oh no niku wonten anune gandengane kakang Mas. Napa Mbak? Mangke pamit kula mungel oh no jenengan oh yes. Oh no. Isin aku. Gah. Lho lagi isin. Panjenengan garwa kula lho Kang. Sampeyan isin aku. Sampeyan isin to? Iya. Ana ben diwakili lek tulus ae. Kuwi ora iso oh yes malah oh ces. Kang Mas jenengan menika sisian kula. Panjenengan garwa kula. Kenging menapa panjenengan kok duka ki mawon to Kang Mas? Ora-orane pun kakang duka marang kowe. Nanging kedadian iki wis nggawa wirang. Asmanipun kakang Sri Tanjung. Ayo Rene. Kang Mas, matane jenengan pun mencicil to. Rene. Kok kereng mento yo?
Pendah apa aku meneh katresnan marang kowe nanging pindho aku gawe loro ati yen ngerti kowe itu mindak seding marang Gusti Prabu Sadikro. Kowe itu mindak seding apa ora? Kang Mas. Kula menika jejeripun putri. Piye? Kula tasih gadah tata krama. Kowe ora gelem aku. Panjenengan pun culika, Kang Mas. Rin. Kang Mas. Rin. Kampang. Ya apa? Kok malah dadak pamer brutu barang iki. Ketek wae. Iki coprak apa lho kok iso. Kayak bengi iki Mas aku aneh lho. Jenengan legah kene. Halo Pak Pak Kapolsek. Lah ini KDRT Pak Kapolsek. Kene jenengan legah kene coba. Si Tanjung. Jogrutuk ban kene, jogrutuk ban. Ban ban ban. Ing papan kini pun kakang bakal paring dukolan pidono yen nganti kue ragelum kondo kue tidak sedeng rambut saya itu boten kang mas piye kue kang mas kang mas aku sisiok gila teman-teman sama ini biasa sakit kang mas anu sisiok melu aku soteng ya yuk kita ayah api gini soteng flora dan fauna api drame mas, kowe jazz drama kowe itu minta setting apa lah boten kan mas jedore lah itu minta setting apa biang ben atau sono iki gustimu wis itu minta angkoro morko karo biang ben gustimu Helen sepiro gede ini tanggung jawab lu ndak utus nyawat-nyawati bendaramu putri ya gini kue lirwo betul kira-kira ngangin kalau ngawat-nyawati Gusti Putri menikah tapi Gusti Putri menikah tresno sangat dimateng panjenengan nangingin menapa penyamini kontak mau maneka warna nanging sakit rasing mana kulo Kang Mas aja Gusti Pate sakit rasing mana kulo bendaramu Gusti Putri menikah betul-betul pria Kang Tipon tresno nani kecayi panjenengan yang nanti atau saksi utara yang dalam kepatian ya benar sakit menikah sama tak lo maneka warna lah kok malah omong terus ki asing malah kenyih lambemu kok Gusti Putri menikah pun tentu tidak sedek menikah belani kulo Kang Mas biong ban menikah jujur Kang Mas ditanjung buat luar pria Kang Tipon tuh senani kecayi panjang yang nganti gue gelem kondo bloko pun kakang ora bakal paling pidono marang kuwi di Tanjung nanging kosok balene yen nganti kuwi ora gelem kondo bloko pusakaku bakal tak rangkake marang saran di badan ayo kondo kuwi di Tanjung kapecahno kula piye kula tetep boten nglakoni sedeng weluh kuwi lila ndak pateni nggih kula siap sanggup panjenengan percaya awet kula boten tumindak sedeng nanging kula melingkaran panjenengan Kang Mas kondo menawi mangke kula panjenengan percaya abetipun kula menika wangi utawi arom ateges kula boten tumindak sedeng Kang Mas nanging Kang Mas menawi abet kula basin Mas menopo panjenengan tega dumateng kula to Kang Mas. Sri Tanjung. Pinyapa kula. Lara lho, panas lho. Yen menawa kowe kandha lu dirambu anggondo amis ateges kowe ora tumindak. Kowe tumindak setting. Yen anggondo wangi kowe ora tumindak setting. Hei, Sri Tanjung. Sekedap Kang Mas. Menika gaman lho Kang Mas. Menika menawi kangge nusuk jijongo kula Kang Mas. Sinanjung. Kula milih ingkang budhel mawon Kang Mas niku linjit Kang Mas nyenengan walik Kang Mas. Ing papan kene tinimbang kowe nyepet-nyepeti. Waspadakno Sinanjung. Luwe becik kowe srikil Sinanjung. Ha ha ha.
alhamdulillah. Eh, malah alhamdulillah. Mbok tangis sih kok alhamdulillah. Kiki menapa pancen meniko antum. Eh, Byungban. Kowe keprungu diri kabeh kandhaning garwaku. Sampun mireng. Yen menawa ludirane anggon ndo amis ateges. Meniko antum ndak. Ndak. Eh, kini. Kini. Bakal tak buktekke sak kabeh kandhaning garwaku sedan. Jure ora kepenak. Si Tanjung bakal ndak buktekke sak kabeh kandam. Belum ora. Aduh. Si Tanjung. Kados pundi kahananipun Gusti Patih? Kados pundi Byungban mboten tau ludirani garwaku anggon ndo wangi. Anggon ndo wangi menika ateges Gusti Putri menika mboten tentu tidak sanjeng. Nanging kabeh kuwi mau wis kadung kedadeane mangke. Nanging kula sampun matur dumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tentu tidak sanjeng. Nanging iki menapa tetep nyamret sakit ra. Ora. Luput aku ngateni kowe diajeng ditajeng. Gusti Putri menika mboten tentu tidak sanjeng. Nanging kenging menapa tetep nyamret saya Gusti Patih. Gusti Patih. Aku luput diajeng. Teko menyang teko. Byungban. Ayo nyuwun pengadilan marang Gusti Prabu Srati Kromo. Ayo jeruk tipe bareng. Mboten saged. Piye piye. Sane penjara sampun percaya bener kang kula tresnani. Terus sing mbok karep sing kan penting sakit yang kita mati sakit lho. As. Sakaratul maut. Aku mau mati. Dosane akeh. Aduh. Kowe mati ini aku gitu. Kita elek segera mati. Aduh. Sore. Kok saya obah? Tak gedikin dasi. Pak Tulus. Aduh, bisa main muda sih. Si Tanjung dipilih. Kabeh pun mati, gitu. Niki loh, enggak. Niki kabeh pun mati. Pak Jalanku bintang marah. Niki kabeh wis mati, tadi salahnya kabeh wis mati, mungkin duit, mungkin jalan ini kulo. Tadi kabeh seluruh mati. Nek kerumun duit kemana, Pak? Kau sombong pek dewe mangsamu. Lah aku karo asih bawa yopo mangsamu. Setau menunggu gue. Kau karo kuingi mati ya, adil kabeh dipateni. Aku mau kon mati. Iya no. Aku rasa mati wong KTP ku semu hidup kok. Ya. Yo paling ndak dalange sutradara ya langsung. Oh, jus. Aja wong wis rasa dijus sebenarnya. Mangsamu. Iki lho apik ramperane lese iki apik. Lho ya. Anu Pak, jenengan nggih menjiwai lese ya menjiwai. Menjiwai. Jadi kok ya. Dadi wayang niku sakniki lak lunak. Ngeten iki diwe prahan ya. Eling-eling yen dabuk lodro. Nggih. Nggih. Lakone sarip tambak oso gitu. Yeah. Nalika paidi geger karo sarip warunge aku, yeah. Anak-anak aku asih iki. Alah. Layakno ning layakno sing ngetekne kerupuk ning brek ya. Layakno duwe anak ning kene jenenge Mukidi. Mukidi wono. Mukidi iki anake iki mangsamu. Amrika Mbak Se diaturi nggih, Kong. Pokoknya bangun bos, ini wau kalau ya mampir ngene dulu lanang ngene Kang Mukidi. Iki ya iki sone Kang Mukidi, iki ya kerjanya Kang Mukidi. Jadi sapa sing duwe gawe, yen pengen duwe hiburan ora usah ndadak nggih rena-rena ya teke nggone dhewe. Tong nggone dhewe nggih Kang teke Kang Mukidi ya sapi. Wis pitunge penak, bayare penak, pokoknya kabeh dikene penak. Tibake malah temu dulur kok niki wau. Lah ternyata ibuke Kang Mukidi niku tesik dulur kula pojok ngene baju. Mboten kene Mbah Min. Ya. Tanjung Kalang Riki. Tanjung Kalang. Jadi Kang Mukidi menika sik mas ponakan kalih kula. Niki wau. Kuwi lho.
tibake niku. Sirah-sirahane ya padha, Mas. Heh? Sirah-sirahane ya padha. Ya ya. Jajal Mbak Se, jenengan tindak mriki Mbak Cobi. Niki lak spesialis gedeng to, Pak. Kula seneng kalih sinden sing totalitas ngeten iki kula seneng. Cobi. Ya niku daleme pundi Mbak Se? Kula. Nggih. Kula menika lengkong LA. LA pundi? Lengkong Alas. Oh, alah. Nganjuk bagian utara Mas Kudu. Oh, arah Jombang niko. Munggah niko. Arah ke Jombang. Oh, arah Jombang. Hmm. Nah, nanti panggil kali kula ngoten. Nggih, kula lali kula. Temen nanggal. Oh, alah ya iki lho. Lah iya kuwi sing sopir truk tebu iki. Ngawur ora nyindeni kuwi kok. Oh, ya aku lali lali. Aku biyen kan. Derek tembangipun klasik iki, Mbak Se. Napa? Jumbo kalian lakon kula wau Sri Tanjung gedengipun Sri Gye. Sri Tanjung mawon. Nah, niki wae kan lakone ketoprak kan Sri Tanjung. Sri Tanjung. Niki monggo jenengan nembang sing gawe Sri dadi jenengan nembang gending Sri Gala. Monggo. Sri Tanjung kok Sri Gala. Sri Tanjung, Mas. Sri Tanjung iki. Coba Sri. Au! Au au. Terpengaruh katut kalian. Lah Sri Gala niku malah kula katut. Alah ya ampun, ya ampun. Loh, lengkong niku wonten tempat wisata lho, Mas. Napa, Mbak? Sambil mengiklankan atau mempromosikan betul, destinasi wisata daerah. Destinasi wisata Kabupaten Nganjuk. Daerah Lengkong niku nggih wonten wisata education nami. Napa Mas Mbak Se? Namine? Nggih. Mbah Bu. Mbah Bu. Wis tutup. Wis tutup mergo pasiennya sing kene sitok iki tadi. Wis ora iso wis ra enek kok iso. Mboten. Tasik buka sakti. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Yes. Sri Uli. Langsung ke penjiran Mbak sih. Nah. Si. Sugeng dalu dumateng sedaya pamirsa sinambi mirsani pagelaran ringgit wah cocal sedalu natas kalian kidulus mirsani sepasang dagelan yang sangat tersohor se-Indonesia Mas Jokluduk Klinik. Wow.
nggih Mas. Nuwun mangke saged dipun sambung malih nggih. Rama nggih. Menika tasih setunggal ingkang dereng dipun jumenengaken. Menika si genduk sapa nduk? Dik Nolin ya kene kene kene. Ya kene. Japadana langsa jamane. Jamane rekoso. Urip pancen nangil. Kudune ra usah ngomel. Ati kudu seneng. Ulat aja beteng yen dikongkon ya sing temen. Nah, Dolin. Nggih. Aja nganti kalah karo budhe musih. Delon. Basa bar nyuwangi terus tenger-tenger. Aku jujur mesake wae lho. Nggih. Ya menyesuaikan usia ya, Nduk. Tapi saya energi kok ki mau saya. Iki lho iki mulai ketek tenagane sik full lho ya. Joget ngene mau karo menek terap biasa ngene. Lah kuwi mau wis menek kok ora dindek ya wis bablas kuwi mau. Baulin. Nggih. Tembange napa Baulin nggih? Nyuwun walang kekek mawon nggih. Nggih walang kekek. Lek walang kekek rasa ganti walang kadung ya apa. Laras iki karepe ya ora malih tegese. Ngene iki ngenake Mbah Kong Tulus. Lho iya nggih. Kok nek njur digawe musik, njur larase ngengi beda meneh. Ya pancen yo iki dalang-dalang klasik. Klasik ngono kudu ngepaske iki lho. Dalang ngeng iki kudu pasne. Ngeng. Tau digendheri tibane slendro lah kok sulukane pelok. Susah nek. Sinaune ora gampang. Kupinge ra tek ngeng. Mbah Dik. Iki langsung nggih Pak Dalang. Lho, lah mbok bawani ra apa-apa to, Nduk? Oh, nggih. Kuwi tak lenggah nek. Lho, eh jenengan lho. Lho, jenengan lenggah. Lho, aku lho ngancani Mbah Sulu. Aku iki ngawal iki, Mbah. Iki kene ra tak kawal piye, Mas? Iki lek ngantek jam 1 engko ora cekel terus ngendi iki kok. Dalang iki fenomena kok. Bismillahirrahmanirrahim. Kating joli ta? Nggih. Oke, siap. Jenengan mengke sing senggak nggih. Siap. Nggih. Cantik jalin man paman singguyang jaran iso singguyang jaran iki man paman biasanya nek dalangin nom, ya tak? Ini kita terus nyekel HP. Meniko salam saking Jakarta, Mas Mudiono nyekel HP. Wah meniko dipun relay langsung live streaming Kevin channel. Iki mau rasanya nyekel HP tak dulu. Piye Mas? Ini kalau bisa dikentol ini tau. Oh alah ya, geringgingin terus ini guys. Lip kali anyar ngelonggot. Lip. Lip aku kok gak nyambung blas. Bahasane ompong iki dadi mesti ini lab. Maksud iki live streaming. Ning dendeng ompong tak gawe lip. Live streaming. Ngono iki kudune nek wong ndonga arepe mayang. Gawe guyune pelawak kuwi gampang to. Seneng lanjutan remen. Arepe live ngono to digawe lip. Layakno arepe munggah mayang iki ndonga ya. Semilah ngono kuwi. Semilah. Semilah kudune bismillah kaya semilah. Canting juli wong bidang kepala kali kemajuno ya dalang iki aja mbok padakne dalang nom-noman lah kok saged ngoten iki sing sadrene dalang berpengalaman iki kaya Mbak Dulus. Jam terbange kok luar pulau barange. Ngerti lek hone adem, angin banter. Nggih. Dalang sangu kemul barang saya mutae. Kuwi nggih tutup wayang. Tak lek kemul. Mangsamu apa kono ki kaya cem-ceman tape ngono apa? Mbok kowe kresek bareng. Eh, santai. Mbah Dulus sejat, seneng aku. Anu Mbah nyuwun pangapunten, Mbah. Anu Mbah, anu agemanipun suku kurang pinten, Mbah? Panjenengan. Ukuran 43. Cobi-cobi niki njen kula cocok mboten cobi. Asli niki. Solo niki. Papa telu. Heeh. Nggo niki nggo. Cobi diagem kong. Cobi njen niki. Selope nggo. Anu njen minggir niki lho. Ki Mas Darange keplese ora usah. Ki Mas Darange keplese. Mboten saestu penyana agem. Benakno to sikile to, benakno to kusuk. Sikile sing ditu iki saiki. Cobi-cobi. Kersane pun cocok. Ukuran 43. Lagi. Oh, lagi. Pas niki kok. Nggo niki selop. Selope mungkin jangan betul langsung. Jangan agem, lah kalau tak betul sandalin jenengan. Apa ngerti untuk sawap kok sok.
Wah, aku mik krono golek sawah yo karo mesakane barang iki lho. Ngono. Engko sampean mesakne gek bojoku sampean openi. Kok ngopeni bojone sampean? Bojone dhewe ra kopen kok ngopeni bojone sampean. Lah nek ngopeni bojoku tok sik enek vitamine. Lah kono wis susu kadal warso iki. Lho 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 lho. Susah to kok iso. Ngono. En. Putung. Loh, jenengan mboten Lah wis mbok wakili lho dadak ngokon ono utang wate coba. Utang wate. Ya iyo. Jarange dereng degleng, sindene degleng, prawake katut degleng. Mau aku nek degleng. Mau malah saya mudun harga martabat. Ben sehat sedoyo ngoten lho, Kong. Wah, nyedot neh. Layakno panitia rugi rokok. Degleng. DP diuduk di paralin tek tuku rokok. Ngene iki sesuk percaya ra? Numpak repo mubeng. Mampu ki piye lek kondang? Mampu ki piye? Percaya, kok mubeng rene. Anu ta piye dalangku mambengi piye ta? Ngene lurah dak diomongi sesuk bersesuk aku e dalang. Mesti iki. Tapi apik tenan kok. Delok ora percaya karo kucing warga ngriki nggih to. Arep pondhok. Arep nanggap Mas Kangko. Nggih, saged. Pak Anom Suroto. Oke, Pak Putu oke. Ning Tresno kareh Pak Degleng. Degleng tulus ngoten sijine nang kuwi wis pek. Eling-eling suwe perjuangane wiwit taun 78 ngantos niki lho. Leres Kong, leres. Jane tak perkara kuwi. Lho, nyapa kuwi? Anggarane nutut niki. Ngiritan. Ya kuwi 80 kuwi mau. Siap nggih Pak Degleng nggih. Pak Degleng. Putung. Wate cocok tak senggup sahae tak kuring sahae tak kuring sahae tak kuring dase botak temenen sing cing iki senggane mbae lho kok iso monggo Mas monggo Pak No wah edok Terima kasih.
Mbah Kong, keripik gedang, keripik telo, sitik edan waton roto. Yektosipun penjenengan ngasto dalu menika sampun kecakup antawisipun 3L. Lakon, lagon, lucon sampun kecakup senipun. Nggih, namung derek dawuh panjenengan Kong. Dereke pripun? Dereke panjenengan niku lho. Nggih, njenengan terus nderek kula. Lah nggih. Lho, dawuh. Dawuh panjenengan kados pundi? Ingkang baku dalu menika lak sami-sami sowan, nderek-nderek ndedonga. Nderek-nderek ndedonga memuji ngarjani. Iki, mugi-mugi ing pangajab menapa ingkang dipun suwun Piyai Agung Sedayanipun wonten ing Sumber Sari. Wonten ing Mojokendil. Mojokendil. Mugi-mugi panjang kahipun sedaya pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ilang sukerto sengkalaning dusun. Nggih. Mugi-mugi pinanggih rayu wilujeng widodo ing sambikala barokah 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 sedayanipun. Arepa dadi pemimpin aja lali karo sing miskin, dadi wong gedhe aja nganti nelan utawa nekan masyarakate dhuwur jabatan lan pangkat, insya Allah tetep guyub rukun karo masyarakat. Amin. Mugi-mugi sehat selalu nggih, Kong. Nggih. Iki sareng kula mudhun kalih mengke wonten Mbak Yu ingkang badhe nembang. Taksih. Dadi ingkang wigati sedaya mugi-mugi sedaya pinarengan berkah barokah. Amin. Sehat selalu, mugi-mugi sedaya ditokih bilane cedhak kene. Amin amin amin. Kupat lepet beten liwat sedaya ndum slamet, Bos. Mbak Yu ne awake dhewe kok nggal. Akhire penyanyine sik loro lagi diteruske tembangipun mangke dipun cakup kalian penyanyi-penyanyi kang wonten mingking klet. Lho tasih wonten gangsal kelas penyanyi kong teng mingking. Nggih nggih nggih. Menika sampun lempar iki. Ayo kene Pak, kene Pak, kene Pak. Coba kene. Alhamdulillah. Loh. Yo, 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 yo. Sangek kaya lagu namanya Pak Ditulus. Satu lagu satu tembang.